Thank you.
Aku itu. Nah, ini Joy. Joy ki mau adil. Mau
generasi iki. Ora kok wong lanang iso jungkir walik. Iki wong wedok iso jungkir walik. Ya to. Ngoso. Oh, berarti ora ketene. Ketene aku. Demen. Dadah, Dik. Jungkir walik ya. Dadah, Dik. Yo ora ke. Iya. Iya, Dik. Aku ngasih ini ganteng hidro toh. Kaya batok jadi ini. Mot! Saya suka sama suka. Andai ku tahu Kepulira jaliku. Nyabut loh. Nyabut loh, mot. Mot, jangan mempermalukan saya dong. Orang mempermalukan, kowe ganteng ngono dos, ngoso. Teh kok jadi mbak, kentos ganteng ngono. Aku kan jujur. Iya jujur. Wes aku roh jawabmu. Aku wes roh. Piye piye? Mesti ala. Loh. Sing ibu. Iya, sekarang ini ganteng ibu. Iya. Aku yang pengen ngono. Lak nang India kae jenenge bintang Hollywood. Lak nang bedi kentos endi omahmu? Mau endi? Omahmu adoh Ponorogo, tampil nang bedi jenenge bintang jelebut.
Lah India bintang Hollywood. Terus bintang jelbut. Bathok mlaku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bolongku kuwi aku wong pawon. Hei. Ora masalah, gonamu nop, gonamu kriput-kriput. Kowe mau ngomong piye? Hei ngono. Dak baleni. Ora dadak to? Ha. Hei. Lah ngomong, hei ngene abunere masan. Entar to. Hei ngono. Eh. Entar to. Wedi aku. Eh, kowe omong, hei sing arep dhek. Kok eh, omong wae. Bu, bu. Hoi ya. Nah. Hei. Apa unyu? Apa bolak karo? Hei. Hoi, TK, TK Almabur. Hei, ladies girl, kamu jangan kalah ya ladies ladies. Hei. Ora kalah. Ora ngene nih, Mas. Enak sing ora dhewe utuh. Ah. Ah. Eh, iya wes. Bye. Bahasa kacamata nan untuk nar cepat nanti yang. Ah ini orang ah. Manut nek diomongi iki ya. Aja manut. Heh. Iya. Wong bedhi tak dongane panjang umur. Rezekine kathah. Sing dereng punya garwa ndang duwe garwa. Sing duwe bojo ndang duwe bojo neh. Sing urung meteng tak dongane meteng bareng. Sak desa meteng bareng. Ya weh, tote-tote kabeh. Ayo kene iki ndelok rek, wah api ngono, ora kelebungan. Ayo le.